nyambut gawe dagelan ditutke putune. Moji, ditiniki sik napa dislengker? Sik, tak ngombe sik aku. Ngombe degan iki nya. Alah kok urusane wis dhewe kok diteri Pak Agus meneng wae to le. Ya wis. Ya wis. Kowe iki jo ngesek jo ngesuk aku tak Wah, bener. aku ki mbok iki celak jero nenek pire anu terus kok. Caping gunung to. Heeh. Capek gunung. Moji. Heeh, diding sik. Capek gunung dijembengke. Jaluk Pak Sukir diding sik. Caping gunung dijenglengke. Lah, ya lah aku muni piye ro? Kena caping gunung dijembengke no. Lah kowe rek malah banter wong aku alon-alon. Rolumo. Oh, cocok. Turo. Pi. Ora nang nut kok tu ki pi anenge. Oh, kleru akhiran bahaya. Pitu yo pi, Mas. Ora eneng kok turu. Mas, iki anu nun sewu Mbak Limbuk Mbak Cange. Nggih. Gandeng niki yo sepisan syukuran ping kalih nderek bela sungkawa Mas Simon. Apa? Kala wau wetandalan sandik sekolah nggih, Pak nggih. Wonten ingkang meninggal nderek ndedonga mawon. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Muga-muga ditampi kalih apa Mas Gusti Cocok Allah. Allah papanke surgane Gusti Pikato Allah. panggenan ingkang sae diapura kalian lepatipun ingkang tasih wonten ing mriki nggih ta Mas Lenger. Nggih. Ning mboten napa-napa keluargane pun komplit. Nggih, monggo. Saiki to Mas. Saiki. Aku ki wis mangkat Jondil. Lara ngomong. Biacok sisan kowe engko. Mbok aja, kuwi nggone bawa kok bacok ndase sapa? Saben Anu sida dijenglengke apa orang ngono lho matur sida dijenglengke orang. jenglengke mboten, Pak. Sing bayar sapa? Gorne mikmu iki gorne. Kok ndak nyelo-nyelo engko. Saben bengi nyawang modiar karepmu sisan kono malah pipis ning kono Lah anu Mas. Galut dipirsani Pak Agus ora mau pipis sanggan Astagfirullah. Dik Sri nyenggaki, Dik. Timbangane turu sore ya, Dik. Timbangane sore-sore turu. Aja guyu ae. Pun kekelan nggih saderengipun nyuwun pangapunten para bapak para ibu. Tenanipun bojo kula menika dereng pati sempurna. Terus nembe kalih dalu menika kula pendhet saking Mangunjayan. Edan ta. Sapa Mas? Kowe? Aku bangga wong edan. Alhamdulillah. Ra apa-apa, lek penting jek neng di. Lah iki apa? Pun ketawis to nek wong waras kalih wong edan. Yen memajang mung karo janur kuning. Penake. Wah, jan. Aduh. Mas. Rasane ning cereneng. Cereneng apa? Lah ninggal susah ning omah rong enek selapan. Suson apa? Wis gapok kaya. Gapok me wong kirete urung rampung wingi aku bar lagi metu ke rumah sakit kok. Aku dikiret, Mas. Sing dikiret ki lapane. Wah, aku yo gak kelingan. Nggonmu Cinara sawahno wis modal madu lalang-alangan wis kebak-brak. Wis ora kena digarap. Umpama sawah ngono. Wah, kowe ora ngerti kok, Mas. Kowe ora ngerti yen bengi tak tinggal lunga kok kok ngerti. Ngapa? Wah, kene perapatan gondang nggo tambur cah mendem, Lin. Mas Lenger, Non. upama gambaran kendaraan bandingane Mbak Yumindil karo Dik Was? Mbak Was. Nek Mbak Was ki Cinara kendaraan roda 4. Xenia. Xenia. Dik Sri? Avanza.
Lah nek bojomu mindil, Gerobak songkro. bojone dhewe kudune yo ayu apik kok. Ora apa-apa. Aku nek mau bosi aku ya ora apa-apa. Nek kira-kira kowe ora seneng kambing aku balekno ning omahku. Lah nek aku mbalekke omahmu aku ya bingung. Entuke kok ngendi rang mudeng. Lah dek men aku etuke ngendi aku lena. Lena apa ketangkep hansipmu kok? Nyetrah kawat ditangkep kok, Mas. Trah kowe dolan sik sore aku bayar cah nonom takon gropyok kowe kok. Kembang Nangis. Ya Ciro lagi nangis kok malah bengok. Cup. Cangkeme tak bekep. Wangi ya, Mas. Mau bar tak nggo wiso nggo ngene. kembang wae weton Oh, udah bener. Ayo weton mangun jayan. ning ya ben elek-elek bojoku ki ya tetep tak ngumati ngurak kok. Oh iya bener. Lah iyalah golek kaya apa? Ha iya. Lah pokoke arep rabi was mbok nggo ngingoni apa? Wong ke dadi bojoku iki ya mbok bersyukur. Cemburu. Biyen nek nderek Mas Simon mari mati numpak minti we. Nah, bener. Macet-macet. Lho saiki tak tukokne Avanza kok ya gembelo men to, Mas. Mas. Apansa-pansa apa? Lah kene ngarepan kae apa? Ngarepan di Kan tak templek ning gedhek omah. gambar kae. Lah iya sing ngomong montore sapa dipangane bendina rene omah Mas gagas. Kowe ngerti, Mas? Apa? Iki enek piyayi meninggal dunia. Apa? Wong mati kowe ngerti? Ya ngerti. Yen wis mati kuwi terus besok digawane ngendi, Mas? Ayo neng kuburan dipendem. Enggak. Tek ora. Lah tergantung le mikul kok nyanti kok. Tek tergantung sing mikul. Lah iyalah. Lah piye? Apa langsung ning Jakarta ya tergantung le mikul kok ning pasar ya kena ning terminal ya. Piye cah iki? Lah Cah iya. pekoki. Apa kok piye? Lah apa sebab? Lah kowe ngerti? Ngerti. Apa sebabe wong mati ki diujurke ngalor terus madhep ngulon? Ya iyalah, kuwi mujo ya genepe ngono terus dikek guling ngono kae. Heeh. Dikek gelung ngono kae mergo ben diganjel ben iso ngadep mula. Ya ora iso. Ya. Lah engko nek siji madhep ngulon, siji madhep ngetan, engko ning kuburan nek jagongan piye? Oh iya ya. Pacitan sarwi piye yor? Kowe saguh nambah pepora. Pateni. Innaloha ma'asabirin. Apa tegese? Wong selingkuh kuwi larangane agama. Ora ngono, Mas. Lah piye? Wong sabar ki pasihaning Gusti ngono. Mula rungokno ben tutuk-tukku ngendika ya, Ndil. Heeh, piye? Innaloha ma'asabirin. Wong selingkuh kuwi larangane agama. Ning wondene bojoku selingkuh, atiku sabar. Wong sabar kuwi dadi kekasih Gusti. Mosok bojo mbok sedekahke, Mas. Witekno seniman arep donodria nggo donodria apa? Nek ya ora apa-apa kok, Mas. Aku gawane ning tunjungan kono ben go tambur. Biar wis antri gayor Dan. sik dhewe. Elok. Pak Deslenger wis mletik. Napane? Apane? Ya sing mletik iki ya pikirane. Loh, sakniki pun biasa Mas, dagelan dalang niku reketang sithik misi keagamaan ya dimasukkan. Oh betul. Tuh. Aku genti Mas sing gendeng ndak dikira aku ra iso.